Alhamdulillah sak menika saged swanten dodong daleme Bapak Pak Lamiran nggih. Sugeng sonten Bapak Lamiran. Besane saking pundi? Sambirjo ndi? Oh, Bonsari. Oh, geger mriku, lar mriku. Nggih, alhamdulillah jejer sing apik, Mbak. Loro-loro kaya mau. Nah, agak mundur. Alhamdulillah hirabbil alamin. Iki manggolone lho, manggolone sing sebelah kono so tuwek men to kowe. Sebelah kono, kowe iki wayahe rabi, Bro. Ya, ya sing sebelah kene rene maju kowe. Ya ngene. Ya iki tansaya brengose. Ngene lho. Nah, ngene. Rada maju ngono lho. Nah, iya. Umur pira to kowe? 32.